Kunjungi kerampungan pemirsa kari kacetane ke lagi ngerasik kanggo makme sing kacet kanggo makane sing kacet kira ki nganti disengeni ayo orang ana wae sing sak kene diwaki sing ki ger sehingga kaca siap kabeh sini petai rambatan nasi dan lain-lain ini sehingga cemilane kok pemirsa iki cemilane sing kacat wis teko sudah wes sudah habis ayolah ditoto ya ya kan sing anu sampun iki berkatane wis dhek kok kabeh ya ampun nih pendet nisan berarti nek kamu jaminane gen kepangan tandur nelek meneh wis papak bareng. Jalelek men kamu menisan nek go metu ngono. Wis papak borong anggar. Kok kirae nganu. Ya iki mandungane nek sah lor. Iya mbah beti loro. Sing dobel-dobel didobel sisan. Menak lali. Gek ditoto ya dobel kae. Ya ditoto, ngene jenengan dua ngono ya lali. Loro ora papat, pasti kan ambi babas aja mbok daftarno. Lah sini kurien. Anak kurang iki kok lor neh. Kene Pak Denju ya loro, Pak Men loro. Bismillahirrahmanirrahim.
Tumpang nong. Di sing jiko e. Mak ojo maju mak jenengan mak. Cek paring kerupuk. Mbak anak, Mbak. Awas, Cek. Awas, Cek. Aja ngerepoin. Berapa? Kerupuknya kurang berapa kerupuknya? Pak Nokanen nak kurang. Kerupuk lagi piye rai bang, bang wede. Yes. Maem, maem. Kena buri lah matok orang mangkok TV kengko. Payah. Yes. Kilo. Halo. Teko burimu deh, cipokna deh. Nok ngisor, popok ngisor. Iki nek mburi iki oleh tanduk rong mangkok oleh. Lagi tanduk neh. Iki lho omah iki. Alhamdulillah acara nyewune mertua sudah selesai pemirsa. Apa? Matur suwun Mbah Mutin.
Nggih, Mbah, matur suwun, Mbah. Pokoke iki kan kare tugasnya Pak Nesar, resik-resik. Telas rong mangkok wong iku, kon resik-resik kong, iku. Aku menak yen kok ayo kuat dulu. Duh, sapa sing boleh dero? Oh, tunggale sing digorene kula tae. Ya, sing isah-isah Pak Ne Maisa. Eh, resik-resik Pak Ne Maisa, Bu, awake dhewe santai. Pak Ne Maisa.